Monggo, segera kumpul. Kalapan juru kumpul. Wah, lagi bosnya sekan kene. Lelekan wali mau digowo. Sak. Juru lo. Pak Alek masuk Pak Alek. Amat nggih Pak Yadi. Ngebet. Kusik kae men amat iki bener sokah kok. Padune iki, Bro. Ayo masuk. Terima kasih, Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Punjul wonten asanipun para pepunden, para pinasepuh ingkang tansah kinabekten. Punjul wonten asanipun sedaya bapak-bapak saha pemuda-pemudi RT Gangsal ingkang tansah kula hormati. Saderengipun kawula ngajengaken matur sumangga kawula dherekaken kita tansah muji kelawan syukur dhateng Allah ingkang sampun babar karahmatan kenikmatan kesehatan saha kasempatan dhateng panjenengan sedaya dalasan kawula sehingga wonten ing dalu punika saged ngempal manunggal wonten dalemipun Bapak Kusnadi rujuk dhateng sedaya keluarga ingkang saperlu inggih menika ingkang sepisan silaturahim ingkang angka kalih nderek tuwe kesehatanipun Bapak Kusnadi ing saat menika nembe pikantuk ujian saking Allah mugi kanthi doa panjenengan sak mangke saestu gerahipun Bapak Kusnadi enggal pinaringan senggang sehat wal afiat saged nindakaken punapa ingkang dados kewajibanipun Bapak Kusnadi. Ingkang salajengipun hamba pilih sowanipun sedaya bapak-bapak saha muda-mudi wonten dalu punika wonten kalepatan saha kekirangan dhateng keluarganipun Bapak Kusnadi lumantar kawula mawantu-wantu nyuwun agunging pangapunten. Ingkang salajengipun ingkang bagen ingkang nderek ndedonga kagem kesehatanipun wabil khusus Bapak Kusnadi rujuk dhateng sedaya keluarga sumrambah dhateng sedaya warga masyarakat mugi tansah dipun paringi kesehatan kesarasan. Pramila dhateng panjenenganipun Bapak Riyadhus Shalihin doa kasumanggaaken matur nuwun. Pramila dhateng panjenenganipun Bapak Riyadhus Shalihin doa kasumanggaaken. Warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak ugi para pemuda-pemudi ingkang hormati sumangga kita sareng-sareng nindakaken doa kagem panjenengan Bapak Kusnadi mugi donga panjenengan sami saestu dipun kabulaken Allah Subhanahu wa taala panjenengan Bapak Kusnadi dipun paring sehat lan saged netepi kewajiban malih.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma fir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadiyal hajat. Allahumma rabbana si atifil ba'sya isfi bapak kusnadi anta syafi la sifala sifauka sifa Allah zuhwatiru syakoma. Allahumma ufirli wali walidaya warhamhuma kama rabbayani syahira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ibon kula mewakili Bapak Kusnadi rujuk dhateng sedaya keluarga ingkang sepisan injih ngaturaken kasugengan rawuh dhateng panjenengan sedaya. Ingkang salajengipun ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dhateng para bapak saha pemuda-pemudi ingkang sampun nglonggaraken wekdal wonten dalu punika silaturahim saha ndongaaken dhateng Bapak Kusnadi. Mugi kanthi doa panjenengan sedaya saestu Bapak Kusnadi enggal dipun paringi kesehatan. Ingkang salajengipun mbok pilih sedaya keluarga anggenipun nampi karawan panjenengan sedaya kirangipun papan panggenan panglenggahan sedayanipun lumantar kula mawantu-wantu nyuwun agunging pamunten. Ingkang salajengipun sepisan malih namung saged ngaturaken gunging panuwun dhateng kesaenan panjenengan sedaya mugi pikantuk piwales saking Allah ingkang langkung sae. Bilih mekaten matur nuwun. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cinta ini kan mau orang jedul lah. Itu tok riset mati. Oh, wis Itu jadinya ngono. Lah digeret langsung diturut to nek wis ngono ngene. Nek riset digeret awake dhewe kontak. Wah, kuwi tarik tak kon jali sing manggung tarik. Yo, dipilih payune, dipilih. Pak Ketua, ora ono kata-kata iki.